Langsung aja yuk. Matur suwun. Ora tak kei apa-apa padahal. Wes Mas, wes Ijen no. Masa? Kira sak tulan lho, Dek. Lho wis bar kok, Mas. Dilungkas metu. Dilungkas. Wis gringgingen. Cah iki ketoke kok ape marak ngulon cah iki sesuk. Iya. Marak ngulon. Cah iki wis dilungkas marak ngulon niku lho. Dongakno ya, dongakno. Iya sing deret-deret kok akeh iku lho, Mas. Aku rono yang ngeterno Rinto karo bodak gitu. Ana promo lho ning kono ana promo. Ana promo. Promo ping 3 untuk hadiah. Ana diskonan, ana diskonan. Untuk Magicom merek Cosmos. Anti karat. Anti karat. Iya. Terutama sapa, Mas? Terutama sapa? Playernya apa sing ngendang, apa sing melodi, apa MC-ne? Playernya gitu.
Saya kok subur. Sing melodi gitu ora patek doyani. Nah, Kurang subur ya. ora patek doyani gitu ya. Ya senger Kurang nyuntek ya, kurang nyuntek. Monggo dilanjutkan Mas Sus. Dilanjut Bu. Lanjut Bu. Hah, jenengan mawon Ibu, jenengan mawon. Meduna. Aku lo mandap. Oh nggih nggih. Meduna. Nggih. Monggo Ibu. Wek sithik Bu. Kedik mawon, kedik mawon. Kedik mawon Bu. Sabda pandita ratu mreng sliramu dadya ing sisihku. Asik. Mugi Gusti ngrilani tresnaku tan sakinawa mati. Asik. Ya, lanjut ya Bu ya. Lanjut meneh yuk. Malih Bu, malih. Putaran kembali yuk. Malih Bu. Dung dung dang dang. Dang. Ayo. Asik. Dadi liwa atiku nalikane sepisan ketemu. Wong bagus dadi kabur nggodha ati sinten siang dalu. Kinarban jiwa raga munggah rasa Bauti ya bapakku kedemai Bauti Mas nyai segara datan bisa ngluluke atiku. Suwenganku ngenteni siwangku ngatiku antok bambi. Dadya ati sawiji senadyan aja tak lakoni. Ayo Bun, anak-anaknya suruh nyawer Bun. Sabda pandita ratu mreng sliramu dadya ing sisihku. Mugi Gusti ngilani tresnaku tan sakinawa mati. Matur sembah suwun Ibu. Akhirnya bernyanyi juga ya Mas. Oke.